Nah. Nggih napa jenengan Pak D Heru sopir untuk biasa angklung mandhapipun. Maibit angklung. Nggih dadi ploke mriku. Nah angklung maibit. Nggih angklung maibit ya. Engko rek-rek engko. Ya engko nggo tempilan rek-reke. Nah, nggih. Angklung maibit engko anune rek-rek ya. Alah batin kok gampang entuk entuk dhewe Heru nggo sihir. Makili kanca-kanca sopir ayo. Ya, angklung maibit. Kok. Ayo Pak Yesti joget. Sesuk wis ora eneng ayo. Nek gelem nusul rene eneng. Kok. Ayo Mbak Din, calon manten anyar. Piye mbokne? Kepencut aja nganti kebacut mulane sing padha eling aduh nimas wong ayu lanjar maibet aku mung tiang alit lanjar maibet wong tansah weau. Ayo Pak Yesti joget ora kubeng. Ayo Kang Pri sing di rumah joget mubeng. Ayo mubeng.
Oh, Pakde Singkek. Gede kecek. Nah. Nggih, mereka sampun adegan sampur tuan rumah. Jantenan wis lega iki. Nggih, selingan. Iki ya enek elektrone. Heeh. Podang kene tak nyedak to iki kaya salaman karo penyanyi apa piye to ngetrek. Biasa. Nggih, matur suwun dumateng Sagung Patambangan. Mangke sampun sajengipun niki enten sing nempel mboten. Nah, iki lho, seramat tak bacok kok. Dira kamu Rul apa? Serampat ganggu gong ora bosok kok. Enek penyanyi rambut teklok ki piye? Penyanyine rambut teklok piye? Ora apa-apa anggere akeh. Nah, bosok entek dhuwit son mbok ben. Monggo mendina. Kuwi lho Kedus. Serampat rombongannya Kang Min ndi mong? Pak Singkek pinara gari-gari ya. Oh bangun yo kok Kang Jasman yo pasukan joget Kang Ceplis nih durung ketok sebane Kang Ceplis ditakung tret asik cerita randane kalau selimat atiku kayun selagam kampur di kampur ayo gaul dasar ayu lenceni ora mau kalatiku Jasman, ayo, masuk. Yuk. Masuk. Gaya kayak gini kilo kurang seperempat komplit. Lho mbok kurang iki mbok 10 kurang seperempat, mbok itu kurang seperempat. Nggih, monggo niki. Dangdut. Greges milih.
ngedeke sing irunge pasangan iki. Anu Kang Darto lha ndi Kang Darto. Mutiar, gak Kang Darto wis ngombe rapate saiki kok. Kang Kasir piye biasane? Kene sing isor. Mbak greges mili. Greges kok greges. Ya, niki. Ya, niki bote muni. Oke, bersama Manunggal Laras, oke, bersama penyanyi kita yang sudah tak asing lagi, penyanyi yang sudah terkenal. Mario. Asik. Pasukan joget rombongan Kang Giarto yo tambur pada singgah wasih Wasih
dipersilakan. Terima kasih. Oke, terima kasih alas matur suwun. Masih bersama Manunggal Laras. Iki anu Mbah Raji. Kaur ngelebak keradenan kasuwun berkahipun berkahi kalian Manunggal Laras. Nah. Pak De. Sepotnya apa Kang Warno? Wes, rampot teh bosok. Moga Pak niki. Nah, cedhak kok lho. Moga. Wis rampant kose laran yogane tele-tele lho. Iki Pak Kaur. Perwakilan Kali Kangkung. Monggo. Lho mboten jenengan niku. Wis rampant joget Pak Kaur. Halah wis ora genah. Ayo entrang kita didelak seret. Ceples, kau, ceples, oleh, kok, monggo Pak Raji, Guru Wahyu Irama, ayo, kok, juga sih, Paripurna Mbah Suraji mangke sampur, oi, yo. Pak Suraji tidak beri. Saya ngerti aku lamatke sarane ku saya digawe-gawe glendung nongreng. Nggih, matur suwun Mas Hendrik wedalipun. Langsung mawon nggih niki. Dumateng Mas Prine butuhe dongane slamet ngoten mawon nggih. Nyuwun panggodane katresnan nggih, Mbak. Dikancani kula, Mbak, kalih di Mbah No, wilujeng dalu. saji seswarane bangsana nadyan lamun dones wicarane nadyan Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglo tanpa opor peteng dedetan rinoso wong kelangan petung
sane urung tak semermeran sliramu sekali janji prasetyanmu tresnaku kang satu tetap tulus ngrenggani jiwaku. yen aku ra wis kandha dening bebrayan gebak ing panggoda bebasan wanti panglo tanpa opor keteng dedetan rinoso Wong ayu mbok aja bingung tumawur satemah kajantro kaya wong kelangan tetung gelek-gelek wekasane urung Tak semermeran sliramu sekali janji prasetyanmu tresnaku kang satu tetap tulus ngrenggani jiwaku. Mboten sarepot-repot marahi koncone. Alah mboten sarepot-repot Pak Raji nggih. Nggih. Diangkrek kuwi yo ngerti ya Dar. Nggih mangke gantos sampur. Mangke Nun. Nggih bojo wayuan nggih. Nggih badhe bojo wayuan terus sampur. Nggih monggo Kang Singkek lah joget. Brengose bar disumir ketok uwire kok giatut kaca. Mangke sampur ongkos tunggal mangke saking Megeri Gunung Rambut. Mangke Gempor Rapah, nggih mangke Membu, nggih. Pinaya pokoke komplit mangke nggih pokoke benda tunggal-tunggal. Bojo apa Kang sih? Apa Mang? Bojo wayuan. Nggih, Kang anu ke lebak virus tunggal-tunggal. Ayo, plak tublak, ayo. Mangke katur pamundangan ingkang kasih lelenggahan. Mugi-mugi kasun berkahipun milara kali mantin kayun sinambi lelenggahan selami mirsani gebyar gembrung manunggal laras
nganggo HP. Mangke katur Pak D Sukono mboten saksa kondur omahe cedhak kok. Stop, gendung genta gendung. Sampur, bagi ongkos tunggal, panjenenganipun Pak Lanimin saking Gunung Rambut. Kalajengaken Pak Pur saking Selopuro. Bagi kalajengaken saking Lebak Pak Darmo. Cik apa Darmo mong? Jurakan Sawer. Saking Binoyo mangke Pak Min, Pak Yesti. Ora ojo. Uga tenang ae ora arek mulih kontake tak gawa. Kontakmu tak gawa. Lagi niku Binoyo niku. Nah. Nggih, mangke Pak Lanimin, Pak Pur, Pak Yesti, Kang Darmo. Mangke saking Membu Pak Jasman. Alah wis tok ngramur kancane ra iso. Mangke setunggal malih saking Gempor apa Pak Lan Tempe. 6. Yuk cok tulitan det. Semoga katur Pak Lanimin, Pak Pur, Pak Hesti, Kang Darmo. Monggo Pak Jasman, Pak Lan Tempe. Campur 6. Sek. Semoga katur ingkang sampun kantos sampur. Daya-daya tepedak sini moko. Panjing mata sasana budaya langen tayub. Krida matoya. Kok. Rangu. Monggo katur Pak Lan Tempe. Jurakan sapi Pak Jasman saking Membu, Pak Lanimin Gunung Rambut, Kang Pur saking Selopuro, Pak Hesti monggo Gusti, Kang Darmo monggo Kang Darmo nyaman mune rancakipun monggo sampure wonten mriki monggo Kang Darmo kok diwakile mboten napa sing penting adek riyen. Monggo Pak Lanimin, Pak Pur. Kok. Monggo Kang Pur. Gau. Pak Hesti. Monggo Pak Pur. Au. Pak Darmo, kau, Pak Jasman, monggo, Pak Lan Tempe, kok.
Monggo gendengipun sak lajur napa nggih gantosan. Kang Darmo nyaman iki Kang Darmo nyaman iki mong jurakan sawer. Oke, yo sekali-kali joget barang ngono kaya. Sesi demenan, ayo engko kayak lho. Sesi demenan apa demenan? Lah apa? Ayo Kang Esti. Ayo. Heeh. Ulah apa? Apa? Oh ya bener cocok. Monggo jejer-jejer. Nanti Kang Pur ki mong. Ayo podang kuning sesi deman. Monggo. Kang Pur senengane sesi deman kok delian senengane. Jejer mriki Kang Pak Yesti. Jejer, ayo. Halo. Belek kececeng. Podang kuning sesi deman, monggo. Jejer kaya gender. Mangke ayo Kang Singkek, Pak D Sungkono, Kang Giarto, Panglereh kesanipun regeng. Mbah Den nanti Mbah Den calon manten anyar. Sampeyan nyeluk iru ketok ayo. Klasik 12. Bunderi pisan Ru. Jejer kaya gender. Kok. Ya. Katoke diunjukke Kang Pur. Sing ndongane joget jeneng Ratan. Sing ndongane joget jeneng Ratan. Kang Yanto go bakar kalori ora krasa esuk asik yo nganti bengi men yen nganti liya kang nyawang leyang tak sawang menclok ning Sugeng Rawuh rombongane Pak Eko 35. Podang kuning agawe pikirku komeng serem ireng tambah manise epo bunga yen kelakon nyanding slirane arep bakal atiku keciwon liyan yen si podang antutup ati kepranan Open
bocah gunung nadya bocah gunung kadugan nyimprong jiwa ragamu tak kurung kahormatan mamprong rubuh arep Ayo Kang Singkek juga talusan ayo. Anake sapa pun? Napa mendhone mangke anake sapa? Pak Pupur Wangi anake sapa? Kene wis anake sapa iki dulur lanang tok lho, Kang Kasir. Kok. Kang Padi jalukane anake sapa? Pupur Wangi. Kelek apa to nduk kok emoh? Lunga jagong nggone Pak Prieteng. Kelek ngopo kok bingung? Heeh. Wasik. Tapi janji ya nduk Kang lali men rasa kesusu alenggon ya Bu perkara nang njuruk pikir engko asik kowe prasasat sliramu katon netra asih ora sene Kang
Kang Padi jalukane anake sapa? Bali ya Piye mbokne? Kang Yanto.